Ben. Walah MC kok kaya polane kaya ngene iki lho rambut arek nyemil. Iki kaya anu aku kaya tau roh Mas. Lah ya kok tau roh. Tapi nang ndi ya? Anu jongkasku mang sapa sing ndelikne? Jongkas. Gek semene iki lho. Heh? Butuh jongkas to. Lah jongkas aku hairstyle sok. Terus mumpung enek Oka kan ya, timbang nanggap Cak Yudo kan ya larang to mumpung ngene iki. Nanggap gandenge tok. Nuwun sewu Bapak Ibu menika gandenganipun Cak Yudo Bang Nggih, ya. leren. Niki asmane lah Mbak ben no, Kang Yudo ben ngerti ya. Heeh. Mau pecat. Yo mesakne ya sampe iki dipecat karo Pak Yudo. Niki asmane Lodong, Bu. Nah. Lek teng bahasa tenarnya itu Oka Lodong. Heeh. Lek menika kalih Cak Yudo karo sapa sing tuwek elek iki. Wo. Aja ngono, dilaf lho Mas, dilaf lho. Oh gundule sapa? Lah iki padha gundule. Mas Ning enek Mondo. nyemule. Nah, lek iki rada enom, sik enak titik. Ah, lek sing iki sing juara satu kae. Iya, iya. Walah. Iki aku apa? Aku. Oh iya, aku lek suwi ndak anu wis atune selak ingin. Monggo. Malaria apa itu?
Nah. Eh? Penak enek brute jare Ya nandang. apa? Pak Ya Kaprut. terserah kita juara 1 ya, terserah kita. Monggo. Ora Mas, ora. Iwak cucut. Apa kuwi? Mlebu ning karung. Loh. Parian. Parian. Ora setel, Jen, ora Iki wau setel. parian. Iwak cucut. Kobong. Lah iya. Iwak cucut. Lanjut. Kebacut. Oh, iya ta. Ya, monggo. Malaria sepino kok rasane suwitu ning awak Waduh kepala dunia anakmu kaya wong gemblung kapan nika bare pitulung iwak cucut mlebu karo kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung yani jenenge sakit kuwi ora rena-rena. Ya mek sakit kuwi sampeyan iki wis sakit tipu. Pret. Tak kira mek Pak Prut. Gae pret nggih. Matur nuwun niki mau pamundutan saking kanca-kanca.